Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore bos. Jadi sore hari ini Toba dapat paketan bos. Dari siapa saya nggak tahu. Coba bos paketannya. Paketannya Toblok bos. Jadi waktu Toblok yuk. Blok. Oleh paketan weh. Bu paketan apa karo aku? Kan ini tuh saya tuh yung paketan itu Toblok gitu. Paketan iki apa ben dibuka sih kok. Tek Toblok. Jadi di kandang loh. Wah, paketan Toblok. Toblok le paketan we. Paket apa, Bos? Karo ki aku bos apa? Apa iki? Karo ki nganu jerene iki apa ki buka sih ki guaan kita sepile nang. Jerene kipas angin jerene. Kipas angin. Ya, saya bukan nih, bukan. Kipas angin ini multi kipas lho. Ya, iya, bos. Oleh. Yo ora ro kok. Saya tak dulu sih. Gak sadar di lebos. Langsung saya tak dulu. Buat Toblok Kota Surabaya ya. Ya, mobilnya baru. Yo boh kok. Fungsi cepet. Wes gak sadar. Udah dibuka ngono lho. Mungkin iki sapa ya? Aku kok gak ero iki. Lho yo lagi pasangil kipas angin. Awi. Yo boh paling dari orang baik. Bos, aku iki gak ngerti soalnya Bos. lagi tekan. Lagi blejet Soalnya ning BA enggak. teko Yulia lho, WA sapa? Iki ning BA ya pengirime. Paling. Akeh tak wis dibayar, Mas. Kita wis. Kipas angin kecil, Bos. Apa iki? Kipas angin dikai alhamdulillah toh. Maksudnya ki aku yo Kipas angin, Mbok. Kipas angin, Mbok. Kipas angin. Alhamdulillah, Mbok. kipas angin, Bos. Nah, kalau kipas angin tulisannya kipas angin. Kipas angin, Bos. Di kota Surabaya. Dari Surabaya, Bos. Gue wisat lah. Di Lampung ya. Agak, Bos. Kipas angin, Bos. Bos. Kipas angin. Wih, Kipas angin. yo, piye gimana carane piye? Iki apa nih, Sek? Kuwi anune nggo didekane to. Iki blok kene lho. Ini erat strong. Ini Ya ngono lho ya. Wes. Ini ki apa ya? Iki nggo gedhekno nggo kipas angin lho. Yang gede nih kita bener. Iki lho. Lah iki lho kok ngene plek lho. Ku cepetan saya more. Ini adanya aja loh. Ku cepetan wi. Ya wi. Kenapa nih wi? Ku kunci lah kok ilang ngono tok. Bos pasangin bos. Tangan kipas ini. Cepetan saya more wi lho, mur cilik wi lho. Ya cepat leh. Cepet nang. Nak orang. Gue kunci lah alon-alon. Bos lagi pasangin bos. Wah, itu. Kret iki ngene. Dipasno. Wes, Dang. Duduk kowe wale. Dipasno to, dipasno. Oh. Terus pasang ini bos. Gue sih nunggu beng, gue kunci pironan kali. Bos lagi pasangin bos. Coba. Ini bos.
saya kok. Pasangin bos. Iya bener gitu. Ya wingo kok nggo kunci kena wingo. Ora. Nah, jadi aku matur suwun mbok sing ngirim sapa aku yo rong Gak roh ya. sing delok ya pokoknya wis muga sehat ae, Bos. Ya, muga rezekine lancar. Nah, ngomong dong. Ngono sik iku nggo kunci nggo. Kunci kironan. Terus puluhan pekunjung kawasan itu. Terima kasih dari orang Surabaya siapa saya nggak tahu. Moga-moga sing ngirim iki toblok dipasangin alhamdulillah moga rezekine lancar sak keluargane nggih. Terima kasih. Saya kunci gak iso, Bos. Gue kunci nggo. Wis culana sik nggo kunci nggo. Culana sik nggo kunci. Tak pasangan dia kanggo kunci gak kena. Engko sapa ya bisa? Itu kaya aja disebut nggo. Itu jenenge ya. Lah walik ning jero. Kok aja disebut lah terima kasih dari orang baik. Komplek dari Kaki Pasangin. Wes dari Roh. Ani ditajul arepe. Oleh kiriman kipas iki lho. Karo Surabaya ae. Dari Surab. Wah, aku ra tuku. Gak tuku wong. Mau saya nang biaya aku ning gone online wi. Mas Tom dapat paket andang. Sopo rong tak bayar. Aku lho. Karo Karo aku gak ngerti. Sing kene bahas kipas iki kapan eno? tahu lho ya. Wah, kapan kapan gitu kan. Oh, sing neme bungur iku to. Lho blok takok Yulia. Bahas kipas, itu kipas rusak. Oh iya. Ya aku lho. Iya kan? Iya. Jadi ku paling Iki lho, kadang kan biane. Beca. Lho satu. Kelas. Nah iki Oke, kelas. ada paket ngono, paket apa? nah iki tukang pakai. Ya Ya itu kan pakete blok-blok. Kata tomblok harga 300 ada paket dari Shopee. Tapi kita sih ada. Aku gak ngomong pas kok ini. Ya bos jujur kan kiriman. lek kiriman ya. Jadi dia matur suwun sing wis ngirim. Ngirim muga sehat selalu. Pokoknya statusnya lancar rezeki soalnya aku tidak ngerti wis ngirim. Kalau gak jenenge. Ya ya. Pokoknya lancar-lancar aja pokoknya. Ya sak keluargane sing ngirim. Ngerti lah uang ini kita sumuk. Lho boh, ngono lho. Tapi cerita. Wah. Sopo ya dari Surabaya? Tolong Wah. bos. Nanti lah. Iku Surabaya iki alamate sing anu, alamate bakule. Gak jelas lho. Alamate bakule, bukan alamat sing ngekeki. Iya. Mudah-mudahan kok. Lah yo ngapain sih dulu? Gak sablak kowe kok dari ngono wis. Iso. Dulu aja. Iki delok piye to? Ya, kalau Purworejo ya. Ya to. Dari Surabaya apa? Iya. Lah kuwi anune kok Surabaya. Kota Surabaya. Angin. Angin iki piye to kuwi lho? Iki pas angin. Pasangan itu. Bisa sangat. Coba Blok, lagi blok. pasangin ki mereke, Bos. Iya ya kok. Mangan apa? Ah blak mangan apa blak? Cepet blak. Wis Nah, iki Bos aku sing lah lagi nggak bingung. pokoknya wis Tak blak blak salah pas kok bingung. Kok iso? Cah cengah. Oh iya. Gak iso. Lagi pas. Bos sehat ae, Bos. Pokoknya Ya. matur suwun pokoknya. Iya ya, terima kasih sing kayak kipas tomblok.
Ngono lho, Bos. Dek, Iki telepon sih. ya lebokno. Ya wes ngono lur ya. Vlog sore hari ini ya alhamdulillah Bos, alhamdulillah dari Bos. Tapi nganu enggak ya? Ora wek ning ndi dijak pisan kok. Nah ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos.